Dong guyu to. Fungsi rezeki itu di lokasi Watu Jagal yang ada di Dusun Pelataran Banyurejo, Kecamatan Tempel. Di Kirap Parden, Dusun Plataran Banyurejo Tempel Sleman diwiwiti. Pakurmatan dumateng pangarso upacara kapandhegani dening pandega upacara. Di sana.
Jurit Cangso Balastra Balasongdo. Yo. Mateng arsane pangarsa upacara. Hormat. Yo. Pelaporan Pandega Upacara dumateng Pangarsa Upacara. Lung tinampi Upokarti Tirto Suci dumateng Pangarsa Upacara salajengi diparingake dumateng tetuangga ingkang pinici ing watu jagal inggih punika Bapa Dwijo. Wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah ya Rabbi, namung dateng patuko kula sedaya manembah lan namung dateng patuko kula sedaya nyuwun pitulungan. Ya Allah ya Rabbi, kirab budaya dalam rangka merti dusun Plataran Banyurejo tempel Sriman Ngajakarta tingkat sampun paripurna. Jawi namung puji lan syukur alhamdulillah. Matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah. Mugi-mugi kanthi merti dusun ing dusun Plataran menika mahanane kesanging para warga ing dusun Plataran mikripun sosak kanan karipun dipun paringi kawidadan kawilujengan kabagas warasan gampilangipun patus rejeki ing kathah halal barokah manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo kadang-kadang kabeh masyarakat ing Plataran, ayo bareng-bareng kita ngunjukaken puji syukur wonten ngatur dalem Gusti Allah. Awit sedaya rahmat so nikmat kanggo aku lan kowe kabeh sak keluarga. Sak banjure acara merti dusun RT 06 Watu Jagal Plataran iki kaleksanan kanthi apik. Kanthi pangajap awak dhewe ngunjukaken puji syukur matur nuwun wonten ngasa dalem Gusti Allah.
awet kabeh rezeki sing wujud kesehatan, rezeki apa wae dumateng aku lan kowe kabeh. Sak lanjute, sak banjure aku lan kadang-kadangku kabeh duwe panyuwunan marang Gusti Kang Maha Suci. Muga-muga kanthi diadani merti dusun iki aku lan kadang-kadangku kabeh warga pelataran RT 06 khususe sing mendukung, sing nyengkuyung anane wisata Watu Jagal, sing nyengkuyung anane perti dusun tansah diparingi bergas waras, bergas lahir lan batin, bergas rohani, bergas jasmani, sehat ekonomi. Sing tetani uga lancar le dadi tani, tansah diparingi panen ingkang apik ados kok omo. Sing pedagang juga uga le dagang diparingi lancar, paringi laris entuk badhe. Sing pegawai swasta yo diparingi lancar, sing pengusaha tansah diparingi sukses le usaha. Sing pegawai negeri, polisi uga tansah munggah karire tansah lancar anggone makaryo. Sak banjure mengko sak samping sak rampunge upacara iki, parden ing ngarepku monggo kapurak dumateng sedaya kemawon para rawuh wonten ing mriki. Kapurak sedaya ngantos telas. Nggih. Sak banjure urut-urutaning merti dusun Plataran wis diwiwiti rikala dina Rebo jam surya jam setengah pitu genduri oneng dino iki kesenian tradisional uga kirap bergoto diteruske mengkubengi ketoprak. Moga-moga rangkaian acara merti dusun wiwit purwo madyo sawusono diparingi lancar Allahumma amin. Kabeh sing melu kirap sing nyengguyung anane. Nama lengkapnya apa? Nama lengkap saya, saya Sudaresman, alamat Plataran Banyurjo Tempel Sleman, dan saya lahir di sini, besar di sini, mencari makan di sini, hidup di sini. Selaku apa? Jalan. Saya sebagai ketua, Pak. Ketua pengelola wisata juga jalannya kirap ini, Pak. Merti dusun ini. Nomor HP? Nomor HP 081-226-10773. Terima kasih, terima kasih. Ya, siap, terima kasih.